hadroh modern kagem mayu bagya rawuhipun Rama Kyai Cakrawangsa ingkang jumbuh kakontenan kausumaaken. Semoga Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli jam pinten iki? Jam kula kok jam 12.00 iki. Estu mboten ngapusi jam 12. Kula niki wau sing ngene Pak Panut niku kula matur. Iki ngundang aku kok sholawatan iki sholawat ngusir setan. Allahumma sholli ngoten kurang asline sholawatane Kang Bustami niku nggih ngusir santet. Apa ngene aku dikira dukun santet aku. Niku kan sholawatan sing biasa dike Kang Bustami niku kagem ngusir-ngusir barang ngoten niku. Muga-muga mawon lah sengkala ndang minggat. Ngoten nggih. Niki mungkin ya dienggo ngusir termasuk corona barang ngoten niku. Alhamdulillah niki acara iki enek sing nglakoni ngeten iki alhamdulillah. Mergo napa? Mergone niki sing ingah-ingin apa arep pengajian apa ora pengajian apa ora. Kula matur kok ingah-ingin apa wong enek panitia sing ngejo kula niku sing kan halal bihalal niku 2 bulan 3 bulan yang lalu. Niki durung sida bodho wis dibatalke. Ampuh tenan iki corona iki. Won ngaji sekedap a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah ala ni'matillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala habibika sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal mutaramin para alim para kiai ingkang tansah kula dherehi menapa ingkang dados pangandikan fatwanipun arsanipun pepundhen sesepuh bini sepuh kasepuhan ingkang kanggo mastuti dhateng bebayaning kautaman ingkang pantes pinundi saking bekten Pak Lurah jajaranipun rawuh mboten iki? Mboten rawuh. Kok wedi apa? Wedi aku apa wedi corona? Jamaah sedaya Bapak Ibu ingkang satur kinurmatan, datang kantun datang kadang merdo muda tumarungan yang sangat kawula tresnani lan kawula banggahaken.
Puji kalawan syukur lan pangrumiyin sumangga kita aturaken dhateng Allah ingkang sampun babar kawilujengan saha rahayon kanika titik wonten ing kesempatan dalu menika. Kula lan panjenengan sami tasih saged sareng-sareng kempal manunggal bermuajahah wonten papan pangginan menika kanthi kahanan wilujeng boten wonten halangan salah setunggal punapa. Amin. Shalawat dan salam mugi Allah tansah limpahaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka khataman nabiyyin uswatun hasanah ingkang tansah kita tenggal syafaat pitulungipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Nek ningali kahanan niki ngoten lho. Niki kan kata sudah ngomong Indonesia iki lagi kena bala. Ngoten. Indonesia niki lagi diantem bala. Karena apa? Oleh versinya orang-orang yang mengatakan Indonesia lagi ditibani bala. Mergo Indonesia niki kathah kemaksiatan, betul memang kathah kemaksiatan. Tapi nek kula pribadi duwe pendapat, kula ora percaya nek Indonesia niki ditibani bala. Nek ujian iya, tapi nek bala kula ora yakin. Mergo napa? Mergo ning Indonesia ini nyuwun sewu majelis-majelis maulid itu tersebar di mana-mana. Ing mongko Allah paring dawuh wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fi. Gusti Allah iku ora maringi bencana, balak, musibah apapun nek menghadirkan Rasulullah. Lah masyarakat Indonesia itu jangankan dengan Rasulullah, sing jenenge karo duriyae Rasulullah mawon, wong Indonesia niki, umat Islam Indonesia niki begitu hormate, begitu santune. Jadi nek enek wong ngandhake niki ke Indonesia kena balak, kula pribadi kok ora yakin. Ning nek ujian nggih. Untuk apa Allah menguji kita ini? Dinggo ngukur sepira to awake dhewe niki oleh kumawula dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku mak. Termasuk termasuk corona, termasuk bencana, termasuk nuwun sewu kapal selam sampai kayak gitu. Ini dalam rangka Allah untuk mengingatkan kepada kita, bukan sebagai bala, tapi untuk menguji kita. Kira-kira awake dhewe niki nek diuji kaya ngono kuwi tambah cedhak karo Gusti Allah apa semakin ado karo Gusti Allah? Nalika corona teko niki kira-kira masjid ditutup atau justru masjid sansaya kebak? Nalika corona niki diujike Gusti Allah majelis zikir saya ngrembaka apa justru saya ilang? Kira-kira sing terjadi di Tambak Boyo niku. Terus berjalan istiqomah napa mandek sementara waktu lagi sakniki mulai berani. Istiqomah eneng omah apa istiqomah pengajian? Oh, soalnya istiqomah ini macam-macam. Ana sing istiqomah dengan tidak puasanya, alhamdulillah. Ana sing istiqomah ora tarawih, alhamdulillah. Ana sing istiqomah nonton andine, alhamdulillah. Gitu. Niki ibu-ibu niku kenapa kok rame terus? Mergone kemerdekaan ini dirampas dalu niki. Wong kudune yamen iki mentelengi andin. Gitu. Mendelengi andin niki kok dijak zikir, dijak tataman, mulane ubyek wae. Walaupun ragane nang kene ning pikirane nang omah. Sing rada ndelik-ndelik buka ning nggon. Buka ning nggon. Nganggo jututi. Allah memberikan ujian ini sing arupi kados ngeten iki sebagai mengingatkan wong Indonesia wabil khusus kita yang ada di Medan sing enten mriki niki supaya napa ndang bergegas untuk kembali ke jalan Allah. Jadi mestine nalika Allah memberikan kados ngeten iki ora kok saya didoi tempat majelis zikir niku. Ora kok saya didoi tempat ibadah niku. Ning kudune sansaya dibanjiri merga napa awake dhewe niki punya iman sing duwe keyakinan bahwa semua terjadi karena Allah dan akan hilang karena Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi kudune ngoten iki. Tapi nyatane awake dhewe iki kan sansaya wedi. Sansaya wedi nyikapi ini. Dijak salaman ngono angel banget. Wau sore niku kula enten tamu jek nom-nom saking Karanganyar.
menjelang buka kalau niku tak jasa salaman mawon mboten gelem. Maskere notrok sithik ngoten kuwi dunjuke melihat. Sampeyan iki wedi apa Mas kula ngoten? Apa mambu ababku kula kan ngoten. Kula takoki. Lah jenengan nek tulisan enten tembok Mbah napa? Di sini wajib maskeran ngoten niku. Oh iya bener. Ana alasanmu kuwi bener. Tapi nek alasanmu wedi nuwun sewu, nek kowe wedi mergo niku nuwun sewu justru salah. Mergo hasil penelitian kula niku wong sing gampang mati di saat-saat niki niku wong sing maskere rapet. Hasil penelitian kula niku sing akeh wong mati sakniki mergo jare corona niku sing maskere rapet-rapet. Lah napa matine ora mergo corona ning mergo mambu ababe dhewe sing kecil ngoten. Lah ora iso metu kok gemulat wae. Ditokne disek meneh, ditokne disek meneh akhire kan ngoten. Lah Indonesia niki umat Islam di Indonesia niki jangankan dengan Rasulullah, dengan dzurriyyahnya Rasulullah, dengan para habaib saja begitu cintanya. Apa mungkin lho ora harus dijungke to Mas kereta gitu. Peti mati berarti niku. Apa mungkin Allah akan memberikan bala sementara dengan dzurriyyahnya Rasulullah saja begitu cintanya, begitu hormatnya kok. Begitu cintanya, begitu hormatnya kok. Mulane yakin mawon kula nek niki adalah bala, tapi ini adalah ujian. Lah nek wis diuji kados ngeten iki pripun? Kita kembalikan kepada Allah karena Allah ini adalah sang pemilik segalanya, maka semua akan hilang ketika Allah ini berkehendak. Amin ya rabbal alamin. Jadi jamaah sedaya yang Allah hormati. Dalu niki adalah nuzulul Quran. Di mana Allah mengatakan syahrul Ramadan alladzi unzila fil Quran hudalinas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jadi Allah niku menurunkan Quran di bulan Ramadan ini. Yang kita peringati malam hari ini adalah hudalinas untuk petunjuk dan pembeda. Petunjuk apa? Kudu iso bedake ini hal-hal yang tidak baik dan ndi hal-hal sing baik. Satu contoh mawon, nuwun sewu, satu contoh. Di bulan Ramadan iki awake dhewe didhawuhi Gusti Allah napa? Kon poso. Poso niku napa? Saum. Saum niku napa? Nah. Pertanyaan kula ketika jenengan menahan lesan iki jenengan tahan niku gur tahan orang nunjuk karo dahar napa tahan yo nahan liyan pertanyaanmu Bu gur nahan ora dahar karo nunjuk apa yo nahan liyan niku napa mawon ngrasani jalan mboten ngrasani tetep jalan mboten ngunek-ngunekke anakmu bojomu jalan mboten hah ora percaya wong gur telat nek ngake jilbab nesu-nesu kok kadang memang bodoni gur kadang karang lah. Artinya kita itu menahan diri supaya napa awake dhewe niki tidak kemudian ngumbar sak geleme dhewe. Maka saum, maka poso, ngepokke rasa supaya awake dhewe niki ora sak geleme dhewe. Termasuk di dalam mensikapi hal-hal yang berkembang saat ini monjol. Niki lagi viral apa? Tentang Gus Miftah gitu. Tentang Gus Miftah. Kalau kita tidak bisa menahan ini akan menjadi sebuah polemik yang sangat luar biasa. Nek awake dhewe ora paham wis ora sambijeni. Ini lho, nembe viral ini lho Gus Miftah ketika napa mengadakan orasi kebangsaan wonten gereja niku. Wah, di sosial media isinya geger. Gus Miftah kafir, Gus Miftah murtad. Yang lain juga mengatakan, oh enggak masalah dan sebagainya. Lah awake dhewe yang di tengah-tengah ini harus bersikap bagaimana? Nek orang mudeng rasa cerita, nek orang mudeng rasa menilai. Karena segala sesuatu pasti punya rujukan hukumnya masing-masing. Mula lebih baik diam, artinya menahan, poso. Ya poso tutuke, ya poso jempole. Di media sosial pun yang orang paham, wis ora usah anut grup yuk. Ada satu kisah, yang kisah ini mungkin saat ini juga terjadi pada peristiwa Gus Miftah. Dulu
enten seorang habaib di Pasuruan. Seorang habaib ini nyuwun sewu, beliau ini adalah pedagang. Akan tetapi Habib ini dagang yang ora patek laku. Kemudian sowan yang ini Mbah Khalil Bangkalan. Waliullah. Sowan teng Mbah Khalil Bangkalan. Habib dari Pasuruan ini matur, Mbak, saya minta doanya supaya dagangan saya laris, biar saya menjadi kaya raya. Mbah Khalil Bangkalan tidak ikhlas, tidak ridho ketika apa? Melihat dzurriyyahnya Rasulullah kok sampai uripe rekoso, maka kemudian ditulislah sebuah wiridan, ditulis. Ya Beb, niki jenengan amal insyaallah dodolan jenengan laris. Sesampainya sasampunipun dipun paringi amalan kalian Mbah Khalil niki diastaghfirullah kalian Habib kula teng Pasuruan. Sampai di Pasuruan beliau ini kemudian sowan tengene Habib Abdullah Al-Haddad. Habib Abdullah Al-Haddad. Setelah dikibri tengene Habib Abdullah, matur Be, saya baru saja sowan tengene Mbah Khalil Bangkalan. Kula dikei wiridan niki supaya kula dodolane laris. Oleh Habib Abdullah Al-Haddad begitu disuwun-suwun kabeh. Ini wiridan apa? Rane gunane duwek-wek kemudian dibuang. Habib sing Pasuruan kalau wau melihat niki hanya dia. Kemudian beliau minta doa pamit malih wangsul. Setelah wangsul teng Pasuruan, wangsul malih sowan teng Madura teng Mbah Bangkalan. Teng Mbah Khalil. Sesampainya di tempat Mbah Khalil ternyata ngendika ngeten, "Beb, saya tahu catatanmu sudah disobek-sobek oleh Habib Abdullah Al-Haddad. Ini sudah saya tuliskan nanti. Silahkan diamalkan." Akhirnya matur, setelah matur pulang malih ke Pasuruan. Tekan Pasuruan, matur malih sowan tengene Habib Abdullah Al-Haddad malih. Sesampainya di sana, tengene Habib Abdullah Al-Haddad, Habib Abdullah Al-Haddad lebih cerita, "Beb, ini memang doa yang diberikan oleh Mbah Khalil Bangkalan ini adalah doa untuk pelarisan. Kenapa tak suwek-suwek? Saya khawatir nek sampean ngamalke niki akhirnya dodolan laris, akhirnya sampean dadi sugih, terus sampean lali orang ngamalke Ratib Al-Haddad." Subhanallah. Jadi akhlaknya itu begitu mulianya. Jadi bukan karena kebenciannya kepada Mbah Khalil Bangkalan, akan tetapi mergo khawatir nek sing diparingi kalau wau niku justru akan lari ataupun meninggalkan ataupun lupa untuk mengamalkan wiridan-wiridan kalau wau. Jadi ini ada sisi positifnya masing-masing. Lah sekarang nyuwun sewu jenengan amati mawon yang terjadi sekarang ini. Sinten putrane Mbah Maimun? Gus sinten? Gus Najih. Gus Najih lagi. Gus Najih ketika nopo? Apa yang dilakukan Gus Miftah itu kurang pas. Bahkan ngendika itu secara fikih jelas salah. Gus Miftah ketika menanggapi sama itu apa? Tidak masalah, saya rapopo. Padahal Gus Najih itu adalah ahli fikih. Akan tetapi beliau itu pergerakannya adalah di santri-santri militan, di santri-santri sing pun turun masjid-masjid ngeten iki atau di pondok pesantren. Dan peran beliau orang iso menggantikan peran Gus Miftah sing ceramahe sing dakwahnya di area ngoten ikulah di jalanan dan sebagainya. Demikian juga sebaliknya apa yang dilakukan Gus Miftah pun nuwun sewu tidak bisa diperankan oleh Gus Najih. Apa yang diperankan Gus Najih pun tidak bisa diperankan oleh Gus Miftah. Boleh jadi ini semua memang skenario nih Gusti Allah untuk apa? Dengan teguran Gus Najih, pendapat Gus Najih semacam itu sehingga apa? Gus Miftah itu duweni ring. Itu satu contoh. Maka bagi awake dhewe sing ora paham wis ora usah dijani neko-neko. Karena semua ini terjadi bukan faktor kebetulan, akan tetapi semua pasti ada hikmahnya. Dan bagi kita sing ora mudeng, ora usah justru mengambil sikap wah aku ora seneng dengan ini, aku ora seneng dengan ini. Ingat bahwa kita ini nuwun sewu satu. Perjuangan kita hanya satu, untuk apa? Untuk Allah dan Rasulnya Muhammad SAW. Jadi orang mungkin kok niki kok nalingsir saka paugeran agama kemudian dilakukan, tidak mungkin.
Cuman perane ayo masing-masing. Kula wis matur marang Mbak Kabeh wonten mriki, jempukane apa niki driji niki beda-beda. Ning ayo saling melengkapi. Walaupun niki beda-beda ora usah do ngelek-elekan. Kiai-kiai pun sama, enek sing terjune di dunia kayak gitu, enek sing terjune di dunia gitu. Mergone napa? Semua saling untuk melengkapi, ora justru saling menghantam, ora justru saling menghina. Inilah sebenarnya yang ditawarkan oleh sing jenenge Islam Nusantara. Kula nate diprotes. Kula nate diprotes gara-gara napa? Ketika kula niki ceramah nuwun sewu, kula ngagem saya tidak berkoko, saya belangkonan, kula ngangge lilik. Gitu. Kula diprotes. Ini Islam kejawen. Islam kejawen itu naling saka paugeran agama. Kula matur. Justru adanya Islam Nusantara itu karena menghimpun atau mengumpulkan dari berbagai Islam-Islam yang ada di wilayahnya masing-masing. Nek Jawa mesti dengan Islam kejawen, nek Sunda mesti dengan Islam Pasundan, nek Sumatera mesti dengan Islam ala Sumatera, nek Kalimantan pun dengan cara Islam Kalimantan. Maka inilah Islam Nusantara. Jadi ngerangkul dari Islam-Islam yang ada di wilayah itu, karena Islam di setiap wilayah itu punya ciri khas masing-masing dan mereka tidak meninggalkan budaya dan tradisinya masing-masing. Inilah yang diangkat sebenarnya Islam Nusantara ini, yang ditawarkan oleh guru-guru kita, kiai-kiai kita itu dalam rangka apa? Supaya awake dhewe niki tetap rukun dalam kesatuan NKRI. Karepe ngoten. Dadi nek enek wong Jawa niku nganggo Islam sing kaya amit sewu, enek sing do lulikan, enek sing do blangkonan. Ya pun kersane itulah budaya wong Jawa. Delalah enek Sunda mboten ngangge cara itu tapi dengan cara budayanya orang Sunda. Ya biarkan. Yang terpenting adalah ini ora nalingsir saka paugeran agama. Nah, ini yang harus kita benahi. Ini yang harus kita luruskan. Ojo nganti awake dhewe niki anut grubyuk kemudian bersikap yang tidak pas di dalam mensikapi hal-hal sing sakniki terjadi wonten ing masyarakat kula lan panjenengan sami. Ngoten nggih? Ngoten nggih? Pokoknya apapun awake dhewe kudu rukun. Apapun pokoknya kudu rukun. Kudu rukun dalam satu ikatan NKRI. Enek kiai NU niku elok-elok. Elok-elok apa? Enek sing kiai turut panggung. Enek sing kiai turut napa niku tukang sembur, tukang suwuk. Itu kiai-kiai NU. Enek sing kiai terjun di politik. Ya biarkan itu panggungnya masing-masing. Tapi orang sadar saling menghina, orang sadar saling mencaci maki. Kaya jenengan pun enek sing tukang batu, enek sing pegawai negeri, enek sing tukang jahit, enek sing tukang benih. Tapi semua ini adalah saling melengkapi, bukan saling mencaci maki atau saling menjatuhkan. Ketika ini bisa bersatu, ya syukur baduhum baduh, saling kuat menguatkan. Insya Allah negara Indonesia ini ora bakal iso digoyah oleh kekuatan siapapun, termasuk orang-orang yang berpaham radikal. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Jalal watan yuk untuk kenapa? Mengukuhkan jiwa patriotisme kita. Enggak? Ya, jalal watan. Yuk 1 2 3. Kabeh semangat, pokoknya jalal watan, HP disaleh-saleh. Kita napa? Sholawatan jalal watan. Ya Mas. Kullu man yatika yawman qarihan yalqaimama. Kullu man yatika yawman qarihan yalqaimama. Yalwatan yalwatan yalwatan. Kita salawat syarat-syarat.
watan ya watan ya watan hubbul watan ولا تكون من الهرمان إنه الوطن يا الوطن يا الوطن يا الوطن هو الوطن من الإيمان ولا تكون من الهرمان إنه Indonesia biladi pusaka hati wahai airku cintaku jangan halang cintaku izinkan ayah, izinkan ibu, izinkan kami pergi berjuang bendera NU. Majulah ayah, maju sama kembali pulang sebelum walau dalam menetas jendela demi agama maju Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi awake dhewe niki memang hidup di dalam perbedaan. Negarane dhewe niki memang majemuk. Mulane perbedaan ini jangan dijadikan masalah tapi justru menjadikan berkat bagi kita. Jadi berkat bagi kita. Niki mawon lho nuwun saya. Satu contoh wis Grup Badro, satu contoh niki mawon. Niki mawon lho. Enek aku bukan di mriki. Lemeneran. Niki enten badak. Niki enten kopi, niki enten anggur, niki enten apel, niki enten gedang. Itu pun didokok di dalam satu meja. Ini adalah ngaji nyuwun sewu. Walaupun kita ini beda-beda kaya ngeten iki, akan tetapi nyuwun sewu ora wis sing cedhak karo kula niku kopi terus rumangsa paling hebat. Mboten. Kemudian yang paling cilik dhewe niki anggur, bukan berarti dia sing paling elek mboten, tapi semua saling melengkapi. Lah mestine awake dhewe di dalam Islam niki kudune nggih ngoten niku, ana sing dadi imam, ya ana sing dadi makmum, ning ya ana sing dadi muadzin. Kan ngoten gitu.
Dadi sing dadi imam aja rumangsa paling bener, sing dadi muadzin aja rumangsa paling berjasa, mergo iso ngumpulke wong kabeh, sing dadi jamaah pun aja rumangsa paling apik, mergo napa? Mergo nek ora nek aku makmum kabeh, imam tetep salate kudu dadi salat dhewe. Iso diceluk imam mergo enek makmum, iso diceluk makmum mergo enek imam. Ada. Iso diceluk rakyat mergo enek pejabat, iso diceluk pejabat mergo enek rakyat. Mulane dikandhake enek wong gedhe mergo enek wong cilik, dikandhake wong sugih mergo enek wong melarat, dikandhake bos mergo enek tenaga, dikandhake buruh mergo enek bos. Nah ini semua saling melengkapi, bukan saling menghina, bukan saling mencaci maki. Lah kudune beragama niku kados ngeten iki. Walaupun kita berbeda nih orang masalah, ini harus kita cari persamaannya. Lah sekarang niki nyuwun sewu, perbedaan di negara ini, di negaranya ini lagi digembor-gembor dalam segala hal. Jangankan kok beda agama kayak yang dilakukan nyuwun sewu, tidak hanya Gus Miftah, Mbah Nun, nyuwun sewu, Gus Nuril, gitu. Itu semua dilakukan karena tidak melihat sisi negatifnya. Karena apa? Ketika beliau tidak kita rangkul, mereka semua tidak kita rangkul, terus apa sing rangkul? Setunggal contoh. Itu juga pernah saya alami ketika kula enek rombongan wong Nasrani kali wong Hindu untuk saya syahadat di Padepokan. Niku kula juga dikonter banyak jamaah mergo napa Mbah Cokro saiki wis koncone karo orang-orang kafir dan sebagainya. Mereka tanpa pernah melihat bahwa apa yang saya lakukan itu untuk apa? Gue ngerangkul piyambak. Ternyata nyuwun sewu lewat Padepokan itu walaupun kula ora pernah ngajak mereka untuk bersyahadat, ning piyambake dengan sendirinya gara-gara ngapa to? Enek sing gara-gara usahane hancur. Orang Nasrani usahane hancur. Mara teng omah, Mbah, kula nyuwun supados usaha kula macet. Oh ya wis. Akhirnya napa? Iso ora maca bismillah, saged Mbah, maca bismillah. Tapi kalau Nasrani Mbah, lah kowe iso maca bismillah apa ora? Saged. Lah ping pinten Mbah? 100 wae bismillah, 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 bismillah. Bulan ke depan moro meneh. Piye usahane? Alhamdulillah rada majeng Mbah. Tambahin ya. Ping pinten Mbah? 111. Mosone tetep bismillah Mbah. Nggih, bismillah, bismillah, bismillah. Ketiga teko meneh piye perkembangane? Radi majeng meneh Mbah. Tambahin ya pinten Mbah? 313. Dilampahi melih bismillah, bismillah, bismillah. Pertemuan kelima, teko teng 5, Mbah, kula nyuwun disyahadat. Lho ngapa kok ndak bersyahadat? Mergo saya merasakan Islam itu begitu indah. Lho kok iso? Iya. Nyatane kula mara teng jenengan tidak menghakimi saya sebagai orang sing elek, sing kafir dan sebagainya, ning jenengan tetap menempatkan saya sebagai sahabat. Lho nek agama saya jawab. Nek agama itu urusanmu dengan Allah, bukan urusanmu dengan saya. Nek kula melihat kamu adalah sebagai saudara saya, saudara sebangsa dan setanah air, podo-podo titahi Gusti Allah. Maka saya pun akan saya rangkul jenengan walaupun beda agama. Nek agama urusanmu karo Gusti Allah. Ternyata mereka bisa masuk Islam. Enten melih sebelum corona niku enten anak Nasrani yang kebetulan juga yatim. Niku setiap tahun tak santuni terus, dan hebatnya lagi bapaknya, omnya itu gantian ngeterke. Niku anak Nasrani. Diterke mawon. Setelah bertahun-tahun kula santuni, orang tuanya datang kepada ibu. Untuk apa? Mengucapkan syahadat mergo napa ya Allah, Mbah matur suwun sangat. Kenapa? Kami ini agamanya lain, tapi di sini bisa diterima dengan baik. Maka dakwah itu adalah bil hikmah wal mau'izah hasanah. Dakwah itu dengan cara yang baik, dakwah itu dengan cara yang santun. Dan dakwah itu harus melihat sapa to sing didakwah itu. Nek memang sing didakwahi bocah kaya ngoten, maksudnya bocah-bocah dalan, ya kita harus dengan cara mereka. Lu nek dakwah itu turut nyuwun sewu di dunia nih majelis-majelis kaya di pesantren, ya mestinya kita dengan metode pesantren. Soalnya nopo nek nganggo carane wong dalan ora mungkin iso mlebu. Ning nek wong dalan didakwahi dengan cara kaya di pesantren, ya ora mungkin iso mlebu, malah dene iso mlayu kabeh. Maka metode dakwah ini yang harus kita pelajari supaya nopo apapun yang kita sampaikan itu iso mlebu tengene piyambake.
Ngajak-ajak niki dengan cara yang santun, dengan cara yang baik. Tidak lantas kemudian menghakimi, wah kowe iki elek, kowe iki tersesat dan sebagainya. Enggak usah. Karena kita ini percaya bahwa Allah itu menggerakkan mereka ke tempat kita ini bukan faktor kebetulan, tapi memang ada sesuatu yang ingin Allah berikan kepada kita atau kepada mereka. Jadi semua kita ambil hikmahnya, apapun yang terjadi pada kita dan siapapun yang dikirim Allah kepada kita, pasti ada hikmah di balik itu semua. Maka poso ngepok rasa. Poso adalah saum, menahan apa? Menahan amarah, menahan lesan dari amarah, menahan lesan tigo gunem sing ora apik, menahan talingan iki dari mireng sing mboten sae, menahan netron iki untuk melihat hal yang tidak baik. Insyaallah nek awake dhewe niki iso poso tenanan, insyaallah suasana beragama di negara kita ini bisa damai. Amin ya rabbal alamin. Iso damai mergo arep ngelokke rawani. Arep ngelokke yo nek aku kowe iki bener, bisa jadi mereka yang benar kan. Karena kita bisa menahan. Karena kita bisa menahan. Mulane awake dhewe umat Islam ini dilantik kon poso setiap tahun iki napa? Gen iso nahan. Maka kualitas posone dhewe mestine mbiyen zaman kelas 1 karo sakniki wis duwe putu niku kudune beda. Lah kalau hanya menahan lapar dan dahaga saja bisa menjadikan kita masuk surga, nyuwun sewu mungkin mlebune surga wong poso model ngono kuwi niku mlebune surga keri dhewe mergo akeh sedulure dhewe sing ora iso mangan, ora iso ngombe setiap dina. Bukan karena perintah Allah di bulan Ramadan, ning kesehariannya dia hidupnya memang semacam itu, sarwa kekurangan. Sarwa kekurangan. Mulane napa awake dhewe iki diajari kon nahan, diajari untuk merasakan apa yang dirasakan penderitaannya oleh orang-orang yang memang diparingi Gusti Allah nasib sing boten tak menguntungkan. Nah ini poso. Lah nek awake dhewe kualitas Ramadan kita dari kemarin, tahun kemarin sama tahun ini kok padha wae. Berarti ora iso nahan, ora iso meningkatkan kualitasnya. Nyuwun sewu ibu-ibu. Nek kula tingali nyuwun sewu. Kula pun nonton enten nggih lingkungan kula. Muga-muga tambah boya mutu. Ibu-ibu di sekitar kula mau. Setiap pagi apapun bakul sing liwat kabeh dicegat. Padahal sing arep masak jek engko sore. Niku kabeh dicegat. Enek sing tuku sayur, enek sing tuku bahan polah, enek sing tuku buah dan sebagainya. Bahkan wong siji ya tuku segala. Niku kabeh bakul iki sing siji enek, bakul liwat neh dicegat meneh. Dilalah bakul loro enek, bakul telu cegat meneh. Wah, aku arep gawe polah. Kolang kaline rung enek sida ngenthik ning Medan. Sida ngenthik ning Cawas. Lah hal semacam itu. Lah mereka itu nyuwun sewu nek ditingali ngoten niku jenenge nahan apa mboten? Niku nahan apa mboten? Nahan mboten? Meja nyuwun sewu begitu jam 5:30 menjelang berbuka puasa, kowe niki kebuan apa napa? Gitu? Kebuan apa napa? Kebuan apa napa? Meja iki isine wis neko-neko, enek gorengan. Enek kolak. Enek teh, enek napa? Es buah, enek sirup, gorengan macam-macam, enek bakwan, enek tempe nyuwun sewu. Ngono wae dicepakne kabeh sak meja. Kira-kira niku jenengan dahar kabeh ora? Jenengan dahar kabeh ora? Lah kok dadak to masak? Jadi terkadang kita itu poso ning nyuwun sewu nuangah-angah itu tenanan. Padahal nyuwun sewu sing tak alami niku anggere wis ngombe teh niku sak nenten iki. Kula nek kula buka niku banyu putih panas semen. Nek masalah teh niku nomor sekian. Nomor sekian. Sing penting ngombe wedang putih sik. Kula panas ngoten. Niku gene pontone wis ngoten niku ampun kita. Wis marem ngoten. Wis marem. Nek kok kabeh dicepakne nyatane mangan iki ya ora kok dintekne. Mangan iki ora dintekne. Dan yang luar biasanya niku iji enek sing modele poso niku kabeh niki ya dipangan.
maghribe ditelake mergo wis kemlekeren. Nggih ta? Engko maghrib wis arep rukuk ngene ora wani mergo wedine nyeluntak. Ngoten. Mergi nyeluntak. Niku rampung maghrib isih baleni sirup es buah. Mengke mangkat tarawih mulih tarawih nuwun sewu. Genti sego. Mriki ya enten model ngoten. Enten. Nek nonton lemu-lemune ketok inggih. Nek nonton lemune ketok inggih. Lho niku dahar mulih, dahar sego. Wes padahal napa niku setengah songo to tarawih niku rampung. Niku dahar sego mulih. Bar dahar sego mulih laren sing sedilo. Wis kemlekeren kalau nonton Andin ngeten. Ngono kuwi tangan ki ya ora leren. Nyepake toples. Aduh. Engko sing nggon TV ini Andin geger karo Al, kene yo melu muring-muring. Akhirnya gandeng nahan nesu, tangan iki wis ora kontrol, ngamuk terus iki. Ngamuk terus. Ngono arep mapan sare, ijik uyak-uyak, ayo mindon. Masya Allah, jam 10 arep mapan turu, sijik madang meneh. Tangi jam 3 madang meneh. Kuwi jenenge poso apa mindah nggonmu mangan? Iku poso apa nahan apa mindah jadwal mangan? Mulai enten kula saniki lari-lari di padepokan saya selama Ramadan iki tak larang ora itu mangan yang bernyawa. Jadi panganane ora itu mangan sing bernyawa kecuali malam Jumat. Nek malam Jumat tak bebaske. Silakan jenengan mangan liyane. Tapi di hari-hari selainnya pokoknya sing enten unsur nyawane kula ora itu. Sing enten unsur nyawane ya gereh, ya iwak, ya sapa lah pokoknya sing enten unsur nyawane ya telur. Bahkan enten sing protes kula. Mbah kula tak dahar kalih telur. Lah ngopo? Itu kan ada unsur nyawanya. Lho niki ndok boren kok. Niki nek diteteske ora iso tetes. Ngoten niku ya enek. Niku ibu-ibu ngoten niku protes teng kula. Wah iki rada suwung sithik iki. Itu juga ada. Ning alhamdulillah gara-gara kula kan puasa kayak gitu alhamdulillah di dalam menjalankan puasa niku ora begitu apa ya? Kok kasar meneh celutak ngono kok. Napa mriwon ngangah-ngangah ngono. Jadi nafsu hewannya itu hilang. Orang percaya niki menjelang dilongkas nanti bodo-bodo ini pirang dilongkas ini. Wah apal nih ini wis gapal iki. Kula ora hafal bodone kapan ora hafal. 5 hari lagi coba jenengan sekarang, mulai sesuk sahur jenengan coba. Mulane ngene kula niku poso niku ngirit banget. Wong bendina lawe tahu tempe gudangan itu. Beda dengan yang lain itu apa ora enak dienek-enek iki. Loh ini kita itu menahan, poso itu menahan segala macam yang berkaitan dengan karepe nafsu niki harus kita tahan. Harus kita tahan. Iki wong kula mlebu nyang ngene papane niku dilok-lok jenengan gering, Mbah. Oh. Lo langsung dilok jenengan kok ketok gering, Mbah. Iya. Ning kok tambah enom ya jelas aku kan. Jelas. Wong poso ora gering. Kaji bawa mlebu tambah lemu. Iya no poso kok. Lah ini menahan. Maka artinya ketika kita puasa ini menahan kudune iso nahan kaya ngoten itu. Ora kok sanso grembok, kabeh dimasak ning nyuwun sewu sing dipangan ora sepi rawa. Ora sepi rawa. Padha ibu-ibu niku kabeh pakaian kudung dibelanjani kabeh, ditukoni kabeh. Kudung siji cukup ya situ perang kepapat. Kira-kira nek duwe papat digo kabeh apa ora nek pas bodho niku? Digo kabeh napa mboten? Lho bodhone niku kurang dina, Bu. Kok nyang ndi nyang mall nyang ndi toko-toko niku kok isine gur arep golek pakaian bodho. Nyuwun sewu kula ora pernah sing jenenge tuku pakaian bodho. Mboten pernah. Mboten pernah. Di keluarga saya ndak ada sing jenenge blonjo dienggo pakaian bodho, ndak ada. Mergo napa? Mergone saya kepengin mengajarkan ke keluarga saya bahwa bodho itu ora kudu klambi anyar. Bodho itu ora kudu kudunge anyar. Bodho itu ora kudu sarunge anyar mboten. Tapi bodho itu adalah kita memang bersenang-senang harus senang mergo napa buka diberikan waktu oleh Allah bisa menyelesaikan bulan Ramadan ini dan insya Allah ketika puasa kita ini benar
sesuai dengan apa yang diajarkan Allah dan Rasulnya, maka la'allakum tattaqun, stempel takwa niki badhe dipun raih kalian awake dhewe. Amin ya rabbal amin ya rabbal alamin. Lah mestine niku ditahan tenanan. Kula tak ajari niku bocah-bocah, le nduk pokoke selama poso iki kecuali malam Jumat ora itu buka sahur nganggo hal-hal yang bernyawa. Ora itu. Lah terus kalian apa mbah terserah karo godhongan ra apa-apa. Karo tahu tempe ra apa-apa. Lah nek kula mangane roti yang mboten ora itu karena roti iki nganggo ndok kula ngoten. Lah terus mangane napa mbah wis wonten terserah pohong ya ora apa-apa kula ngoten. Piye selama Ramadan jenengan tak kon ninggalke yang bernyawa, apa yang bisa kamu rasakan? Kula merasakannya sak niki menghadapi buka niku ora kaya biyen. Lah apa? Nek biyen niku kaya-kaya sing sak eneng mejoe kaya disantap kabeh. Sekarang mboten. Cukup 1-2 kurma pun cukup kali teh sak cegekan pun cukup. Subhanallah. Coba jangan praktekin. Ibu-ibu biasanya orang enek dienek-enekke. Nggih ta? Ora enek dienek-enekke, mulane kok enek ibu-ibu mesti cerita Ramadan iku sasi boros. Lah iku salah. Wong Ramadan madangi gur pindho kok malah boros. Lho kudune kan ngirit. Nggih napa mboten? Ning kok realitanya nyatane kok malah boros. Berarti napa? Berarti ada yang salah. Di dalam puasanya berarti ada yang salah. Salahnya apa? Berarti urung iso ngerti hakikate poso itu adalah menahan. Termasuk ini di penghujung Ramadan ini keinginan untuk belanja sing niko-niko niku tinggal. Sementara tinggalkan dulu. Jadi keinginan yang kepingin sing niko-niko niku lho tinggalkan dulu. Karena apa? Kita baru puasa, baru menahan dari segala godaan setan supaya nopo awake dhewe niki betul-betul wangsul datang ke fitruan la'allakum tattaqun. Amin ya rabbal alamin. Ada satu kisah yang kemarin saya sampaikan pas wonten gen Padepokan. Ada satu kisah. Sultan Iskandar Zulkarnain beserta prajuritnya, beliau itu perang. Gitu kan? Beliau itu perang. Ketika perang, beliau menang. Dan ketika menang, beliau itu dalam perjalanan pulang, beliau ngomong sama prajurit, setelah kita melakukan peperangan dan kita menang, mari kita pulang. Tapi yang harus kalian pahami, dalam perjalanan pulang ini nanti akan lewat kali. Lewat apa? Lewat kali. Perintah Sultan Iskandar Zulkarnain, sapa wae sing lewat kali kuwi engko apa sing tok idak kudu tok gawa mulih. Kudu tok gawa mulih. Apapun sing tok idak. Akhirnya napa? Kabeh prajurit iki berjalan mulih dan dikelompokkan menjadi 3. Kelompok pertama, kelompok kedua, kelompok ketiga. Kelompok pertama piyambake nyegur kali. Dia tidak mengambil apapun yang diinjak sesuai dengan perintahnya Sultan Iskandar Zulkarnain. Orang gawa apa? Perintah yang kelompok yang kedua, dia jipok kerikil siji tok. Jipok kerikil siji tok. Digawa mulih. Mergane napa? Ngerti ning nggon kali iki isine gur kerikil karo watu karo pasir. Aku tak jipok kerikil siji tok wae. Sing penting nglakoni perintahe Sultan Iskandar Zulkarnain ning sithik wae mergane kokean kabutan. Yang ketiga, kelompok yang ketiga niki apapun yang diinjak itu digawa mulih kabeh. Mbuh pasir, mbuh watu, mbuh apa niku digawa mulih kabeh. Akhirnya piyambake niku kabutan. Kabutan ning gawa niku. Sesampainya di kerajaan, kemudian Sultan Iskandar Zulkarnain parintah. Hei prajuritku, apapun yang kamu bawa sesuai dengan perintah saya yang kamu injak di sungai harus kamu bawa, maka hari ini silakan dibuka semua. Kelompok pertama, Sultan, saya tidak membawa apa-apa. Lu kenapa kamu tidak membawa apa-apa? Karena yang ada di dasar sungai hanya pasir, batu, sama kerikil. Maka itu tidak berguna. Saya tidak membawa. Ya wis. Kelompok yang kedua, Sultan, saya hanya membawa batu kecil 1. Kenapa? Karena itu begitu berat nek argawa liyane aku gawa siji wae Sultan. Sing penting kula tindake dawuh jenengan.
Kelompok yang ketiga, Sultan, saya membawa semua yang saya injak di sungai, saya bawa semua. Apa itu? Enek pasir, enek kerikil, enek watu, tak gawa kabeh. Ditanya oleh Sultan, apakah kamu tidak keberatan? Jelas berat. Tapi kenapa kamu bawa? Karena ini perintah Sultan. Maka akan saya lakukan apapun yang menjadi perintah Sultan. Sesampainya dicek kabeh niku, ya wis nak anu karunge bukan kabeh. Karung sing dienggo isi wae dibuka kabeh. Kelompok pertama karena tidak membawa apa-apa tidak dibuka. Kelompok kedua karena dia antarane patuh karo mboten gur nggawa krikil siji dibuka. Setelah dibuka ternyata napa ditokne kok karung niki dadi emas. Kelompok yang ketiga, kamu silakan dibuka semua karung yang kamu bawa. Dibuka ternyata gawane pasir, krikil, batu tadi menjadi emas kabeh. Kelompok yang pertama niki wetune ora umum mergo napa ngerti dadi emas tak gawa kabeh sing tak idak kala mau. Tapi ini penyesalan yang tiada guna mergo ora iso dibaleni. Yang kedua, kelompok yang kedua getun juga mergo napa ngerti tak gawa sing akeh tiwas aku gur gawa krikil cilik ngerti aku gawa sing akeh nek dadi emas. Penyesalan tiada guna. Kelompok yang ketiga bersukar yang gembira mergo napa alhamdulillah apa sing tak idak tak gawa kabeh alhamdulillah iso dadi emas. Dari cerita ini sebenarnya ini adalah gambaran kita. Gambaran kita sing do nglakoni poso Ramadan iki. Maka poso Ramadan iki ada 3 kelompok. Enek sing nglakoni itu sing penting nglakoni perintah tok. Perintahnya apa? Kon poso niku rumangsane lesan iki, tutuk niki ora ngombe, ora dahar, wis rampun. Liyane ora dilakoni poso tarweh males. Poso sak geleme, tarweh males, salat liyane males. Kemudian daris Quran ora gelem, apa meneh zikir malam wis kabeh ditinggalke. Sing penting wayah sahur ya melu sahur, wayah buka ya melu buka. Malah enak meneh sing wingi laporan kula, Mbah, kula mengke posone gur 2 kali. Lah piye kok posone 2 kali? Mung dhisik dhewe karo kari dhewe. Niku enten sing laporan teng kula. Lah napa niku masalahe? Kula masalahe mboten kuat nek poso terus-terusan. Karena alasannya nyambut gawe bla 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 dan sebagainya. Ya wis nek cara wong kuno biyen jare tutup gendang buka gendang. Ya wis ra apa. Mungkin baru segitu. Lah ini yang kelompok pertama tadi didhawuhi ning ora gelem gawa. Akhirnya napa? Ya wis zong orang duwe apa. Kelompok yang kedua niku nggawa krikil cilik mau. Ini gambaran orang yang puasa iso nahan ngelak, iso nahan dahar karo ngunjuk, iso gelem nglakoni tarweh ning nuwun sewu lesane gur iso nahan ngelih karo iso nahan dahar karo ngunjuk tok. Ngasani tanggane tetep jalan, muring-muring tetep jalan, ngunek-ngunekke bojone tetep jalan, ngunek-ngunekke tanggane anake ya tetep jalan. Ini kaya sing wau kelompok kedua, nggawa krikil cilik tok. Kemudian kelompok yang ketiga siapa? Kelompok yang ketiga ini, kelompok ketiga ini adalah orang yang melakukan puasa kabeh dilakoni. Poso awan ya dilakoni dengan baik, dalune pun digunakan untuk takaruban ila Allah. Untuk napa? Cuma kedatangan sanipun Allah. Ya diisi darus, ya diisi qiyamul, ya diisi wiridan-wiridan sing nika-nika. Ya diisi salat sunah yang ini adalah orang yang kelompok 3 tadi. Maka ketika besok niku 3 kelompok niki ketemu karo sing jenenge riyaya, 3 kelompok ini tidak mungkin sama. Hasilnya orang mungkin podo, sing posone mau iso nahan mangan karo munjuk tok, ora mungkin hasilnya podo karo sing gelem tarweh. Sing iso tarweh tok ora gelem darus, ora gelem wiridan malam, ora mungkin hasilnya podo karo sing melakukan itu. Lah sekarang ayo dikoreksi awake dhewe niki. Yang sekarang wis dilakoni selawe dina posone awake dhewe niki, kira-kira awake dhewe niki mlebu kelompok sing pundi? Kelompok pertama, kelompok kedua, apa kelompok ketiga kira-kira? Kira-kira kelompok pertama, kedua, nomor ketiga? Bu, mlebu kelompok sing pinten kira-kira? Ketiga, tukang syuting cari kelompok ketiga. Alhamdulillah. PD-ne tenanan. PD-ne tenanan.
Kelompok ketiga. Ibu-ibu juga masuk di kelompok ketiga, kedua atau pertama? Hah? Ada puasanya orang biasa, puasa khusus, khusus. Kira-kira jenengan masuk puasanya orang mana? Sing pertama. Sing biasa. Berarti padha karo biyen jenengan kelas 1 SD ya. Lah nek jenengan saiki wis putu kok padha karo posone biyen kelas 1 SD, niku ya kebangetan. Iya. Oh isone ngono. Ya wis. Lah itu berarti padha kelompok nomor 1 mau ngeyel. Isone ngono kuwi. Aku daripada nggawa krikil karo pasir, aku tak wis rasa nggawa apa-apa. Lah niku persis karo sing maskeran telu iki. Muga-muga awake dhewe minimal iso di kelompok yang kedua. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin
Al-Fatihah. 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 Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakiran hamdan na'iman. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina salatan tajina biha min jami'il afali wal afat wa tabdilana biha min jami'il hajat wa tatahharana biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha samaya min jami'il khairati fi hayati wa badal mamat. Allahumma bi jahi habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati sholawati alaihi wa bi karamati wa bi karamati bi khayri rahmati lailatul qadr wa bi karamati syahr ramadan ya Allah. Nas'aluka ya Allah, nas'aluka fi hadha jannah tasifa'ana umumana wa umumana wa tuhasila muradana wa tuballigha maqasidana wa tuyashir umurana wa taqdi hajatina ya Allah. وتقضي حاجتنا يا الله وتقضي حاجتنا يا الله حاجة الله سجمالك يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين سلمنا من كل بلاء الدنيا من عذاب الآخرة سلمنا من كل بلاء الدنيا من عذاب الآخرة سلمنا من كل بلاء الدنيا من عذاب الآخرة سلمنا من فتنة افتح لنا أبواب بركة افتح لنا أبواب الصبر وبفضل ورزقك بحقك تتوجه ربنا هب لنا من ازواجنا ومن ذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين اللهم انك عفو كريم تحب العفو اللهم انك عفو كريم تحب اللهم انك عفو كريم تحب اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرحمن الرحيم surah jamaah sedaya ingkang kula hormati sekedhik ingkang kula aturaken mugi enten manfaatipun sing jelas kesimpulanipun pokoknya kita harus bisa bersikap dewasa dalam mensikapi hal-hal yang sekarang terjadi wonten ing lingkungan kita. Dengan cara apa? Dididik poso. Ngaten nggih. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten nasrullah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.